Mas Dogol kuwi. Saka ngendi, Mak? Kayata saka Permadani. Nah, panjenengan Pak Yatiman dan teman-teman. Wakeh ya, Mak. Mula to, Nduk. Mumpung awakmu iki sing nom srawung sing jembar, srawung sing akeh, golek dulur. Kayata aku rene iki ora golek dhuwit ning aku golek dulur. Apa iya? Tenan aku karo kanca-kanca mrene iki niate ora golek dhuwit ning golek dulur. Tenane, Mak. Dulur sing duwe dhuwit. Omongan apa? Iki disembadani sone nganggo sone panjenengane Mas Abdul Latif, Mas Dogol. Sone kepenak. Diparingi ngampil wujude gamelan wayang kalian Bapa Suraji. Sembah nuwun yo, Mak. Lan ngaturke genging panuwun yo, Nduk. Dene aku sak kanca wis diparingi nggon kanggo ajang belajar. Nggih, Mak. Yen ana lupute ana kurange nyuwun pangapunten. Kula sakanca tasih wonten ing taraf belajar. Iya, Mak, sing baku tetep belajar ya, Mak. Iki saka rombongan saka Kesanga Kedung Putri. Kesanga Kedung Putri ya, Mak. Iya. Wis pokoke anggone Mas Abdul Latif bengi sukses gayeng rame, Nduk. Nyatane akeh penonton lan mau bakul ya kebak. Nggih, Mak. Nduk, piye, Mak? Tuku pentol neng ngarep Sumber Murah. Keluarga Mas Abdul Latif Dogol pinaringan berkah. Allahumma amin. Tuku pentol karo kasur. Keluarga Mas Abdul Latif Dogol panjang umur. Allahumma amin. Tuku pentol cacahe 4. Engko ae nek njaluk. Tuku pentol cacahe 4. Keluarga Mas Latif Dogol kabeh pinaringan sehat. Allahumma. Trek tronton nggo muat cengkeh kabeh penonton rejekine akeh. Allahumma. Amin. Yo, iki ditepungke sindene, Mak. Ya. Tepungke sindene cantik-cantik. Cantik-cantik. Wong dasare Mas Dogol iki pesen sindene sing cantik-cantik ya, Mas. Iya. Iki sindene isih ana ing kuliah, Nduk. Kuliah. Iki sing cedhak. Cedhakku iki paring asma Mbak Reva Dwi Mulyani. Mbak Reva Dwi Mulyani. Pidalem saking Ngawi Kota niki. Riyen wonten ing Kalimantan. Sapunika pindah wonten Ngawi Kota. Selamat malam, Mbak Reva. Selamat malam, Pak Dalan. Pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Lan uga ngene lho, Nduk. Mbak Reva iki wingi bar ulang tahun. Nah. Semoga Mbak Reva pinaringan sehat, panjang umur, sukses selalu. Amin. Mbak Reva menika badhe kuliah teng pundi niki? Teng ISI Surakarta. Teng ISI Surakarta. Nggih, badhe mlebet wonten ISI Surakarta. Insyaallah aman, Mbak. Karena sing sekolah ning Solo saiki bali ngetan kabeh. Dadi ya aman jenengan. Ning karek sitok sing ngempul niki omah. Bahaya nih kok. Oh, sing anu nih kok, sing rambutnya Tigra Mason nih kok. Nggih niku. Nggih. Pokoke sukses